Pancen Bayu ki yen ra payu mayang dodol sate. Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas, diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Apa to sing ora ngerti Pak garangan Semarang? Kok garangan iki mangsamu? Apa Pak De? Gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan. Nek Solo gareng, nek Solo ya Solonan. Nah, nek gareng Oh yen Bayu Bayuan. Ora Di ulang tahun ini ku barang mati, niku tegese mundak umur. ndamur. Nek sing barang urip niku malah umure suda. Nggih menungso nu gadah takdir piyambak-piyambak kok. Nggih, mula kala mangsane kula niku nek ulang tahun tiup lilin niku malah jane ora tak sebul mergo pamrih gen murup selawase semangate niku wau. Lah nggih wong nganu kok Mas, pates-patese ngoten kok. Nggih, ora nyebul lilin ning nyebul sebel sial karep ben lunga. Betul. Wah jan niki kula remene nyambut gawe ten mriki ngeten sing ngancani tesih kathah ngatos mriki. Wah nggih, Kyai Kabupaten Malang niku pancen minded dateng seni budaya taminipun wayang kulit nang kene iki wayang kulit ya dipirsani ya toh, bantengan ya dipirsani. Oh, jaranan ya ngono. Wah jan elok tenan. Salon geter niku. Son horeg. Kula ngarani salon geter. Nggih, nggih. Ya majuning zaman bakune tujuannya itu positif, memberi hiburan. Wong nggih. Gitu. Nek niki ajeng enten sing lali kula dereng jletreke kedung salam nih Mas. Apakah arti dari kedung salam Mas Gareng? Nggih, mengke ndak ditagih kalih Pak Kades. Nggih, napa? Keperluannya malam ini kuwi bersih desa. Nggih. Dongonipun Pak Kades kalian masyarakat mriki mugi-mugi desa mriki kalih sing beda Godorcana saha Lelara. Terus saben bersih desa mesti gelar wayang kulit gandeng iki ana Pak Junedi mula dalange yo pilihan Ki Bayu Aji. Terus terakhir lam kuwi lam mateni M. Lawake M Mas Gareng saka Semarang. Weh. Dadi kudu katut. Oh, ora katut piye? Wong kowe iki karo aku lak sedulur kembar. Oh ngono ya Mas. Wis bulau piyai kathah do pirsa kowe karo aku kembar sial. Ya ora kembar padha lanange. Kembar padha lanange. Ning kabeh sak jagat niku sedulur kok Mas. Nggih. Nggih ta? Mergo nek ora dianggap sedulur awake dhewe kepaten obor. Betul. Wong sing jenenge makhluk sosial ki ora iso urip ijen. Sok pindah rono pindah rene mula kudu sugih sedulur tur senenga nyumadulur, ora nyumantana ning nyumadulur. Nyumantana ki golek rai. Oh, ora apa-apa terus wah ngetok-ngetokke. Waras. Nek nyumadulur niku karo sapa-sapa grapyah semanak nggih pawitane ora celutang. Nah niku sapa-sapa disrawungi seneng. Mila kula ya alhamdulillah sing jeneng keluarga kuwi ora mung keluarga kecil, ning klebu Piyai Kedung Salam wis dadi keluarga besar. Niki lho. Badhe nonton niki mboten ngelem debeh kula melu Mas Bayu. Lambak tesih umur-umuran jembagar ning wah pemikirane pun wong jenenge mondalan. Loh, kula niku merga kerep panjenengan napa niku mong sing ngemong kula rak panjenengan wiwit aku. Mangsamu aku Kakang Kawah hari-hari mboten. Panjenengan iki rak pelawak senior. Kula ki mung ngene lho Mas. Pripun? Sesuai karo profesimu sebagai dalang. Apakah arti dari dalang? Daki dalam bekerja mulai ujung rambut sampai ujung kaki semuanya bekerja. Leres. Ya moto melek kuping ngrungokke, iki tutuk nyuwara, sikil sing ngeprak, iki ngidik-ngidik. Apa ngidik-ngidik? Iki notok kotak. Notok kotak kuwi lho. Dalam bekerja dari ujung rambut sampai ujung kaki bekerja. Nggih. Langkahnya selalu diikuti oleh anak buahnya Yogo dan Sinden. Nggih. Kuwi dalan beda yen sinden. Apakah arti dari sinden? Siki siap nampa perintahe dalang. Oke. Den, lah iki jaman saiki. Den rungokke ya den sawang.
Mula sinden saiki do madhep penonton yang sinden biyen lak mungkur. Saiki madhep penonton dandan ayu-ayu. Leres, nggih. Mula petetan saupama. Saupama disawangi ya ben seger, nyedhepke dandan ya sing sak mestine. Nggih. Niki jenenge niyaga. Apakah arti dari niyaga? Niate saka ngomah golek pangan nyambut gawe. Nggih. Terus Ya yasa iringan supaya lancar dalane wayang kulit. Yasa ki gawe iringan sing kepenak. Iya no. Nggih terus Go ki gotong royong carane nyambut gawe iki. Ya go sakmene akeh nyambut gawe ini gotong royong bareng, ora ana sing diduduk dhewe-dhewe. Oh ngaten nggih. Lho. Niku ngetokke kekompakane kaya dene para warga Kedung Salam mriki. Nggih, beda yen kula. Apakah arti dari dagelan? Loh, niki dalam bekerja menggunakan tenaga pikiran. Niku terus gelem sinau nadyan wis payu. Terus terakhir lancar lan urane gumantung srawunge. Nggih, mula sing jenenge wong srawung kuwi njembarke rejeki. Sing jeneng rejeki ora wujud dhuwit mawon, awak waras ya rejeki, gitu. Tangi turu iso ngombe kopi, mangan sarapan enak kuwi ya rejeki sing sok kala mangsa ora disyukuri. Moko kuwi rejeki sing paling mujarab lho niku sing paling hebat lho. Nggih, bener. Iso melek biar niku pun rejeki. Nggih, heeh. Mula yo iki lek-lekan aku tak ngicipi suarane Mbak Niken sik kene. Monggo. Ayo Ken. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki. Mbak Niken. Mas Gareng pun ngentosi. Mbak Niken. Yo Mbak Niken. Keinggal mriki yo Mbak Niken. Nduk Niken. Sampun mriki. Ngene. Arepe ra entuk nembang aku. Nggih. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watake lagu kuwi dhewe niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Ning aku arep Mas, arep Ciri khase Canom. piye? Mbok ki gelungan linting, ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora cangen-cangen ya. Aku tak nyoba nduk Niken ben ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Uler kambang. Oh, pangan. Kulino Pelok, mangan. Mas Hendro. Pangan uler kambang, kulino mangan uler itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Uler kambang? Uler. Oh nggih, slendro. Edah. Nggak ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi Niken. Wah, wis. Kok sing gedar iki ngerti Niken teko nguyuh ping 3 lho. Ning pondokan sing wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Mangga, ya. Mengke nek salah pun dukane Mas. Ah, ora. Jenengan wis ora bakal tak seneni. Salah disetip kok. Ora wis kowe pemakluman nyatane panjenengan iki ya Piai. Ning aku sing ngerti Piai Lantip iki ngono kuwi. Piai Lembah Manah ngono arep apa pinter ya sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Ular kambang sak titae lona lona say
yo yo agar sing nembang nikah ni Sitri kawate mbok lagekane pedhot neh. Apa piye ta? Elak penyitir iki. Ora mau begawan iki kan elak. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo liir-liir. Wah. Tinggal mulai kancane ra ro. Ngono. Jos. Iki lho, iki kene aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki wis kok kaya bolak-balik lho. Iya to. Ayo nek Oh, saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. ada iki mau iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gaguk, Pak Gaguk. Pak Gaguk. Gaguk matur nuwun. Mas Dewa terima kasih wau diusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya Cahyu. Nggih, Mas. Wis muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, profesor Dr. Niken Salindri SI. Wah, Mas Gareng iki Mas Gareng SMS SMBG. Ayo komplek. Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Kowe yo MBG. Apa? Mas Bayu ganteng. Pasine. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Wah, Mbak Elisa gek ndang mriki. Penontonne pun nyantos.
Sangkula sugeng enjang sedoyo mawon, Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Makasih. Iki atekan untung Suropati iki. Ngapa ta jane ngapa ta? Kepethuk Kapten Cak iki. Ya aja ta. Dawuh. Nggih, niki enten napa niku enten nawala. Niki wonten sing ngersake langgam kadung tresna. Saged ta? Saged. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Lujeng Enjing, Mas Petro. Kula badhe nyuwun gending lelagon kadung tresna matur suwun saking kula Pak Paimin wisata pantai Bajul Mati. Oke. Oh, kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Oh, kemeruh ae. Lah arep tau rono. Monggo ayo diaturke sik. Ya. Coba buka celuk. Ya, Mbak Elisa. Monggo. Nano. Monggo. Yo. Selamat wis katon bejane yen Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggah sik ning kono bae dadak. Mbak Dita tak aturine ngancani nduk niken. Niki maju ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, cocok. Ayo. Iya. Iya. Ya mutaran turun. Gerajakan Banyuwangi apa, Mas? Tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Nggih. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, Mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iki enek jengglenge. Lah napa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Wah, omong pisan nglekit kowe. Kok nesi Kowe piye ta? takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan lah mboten lumpuh. Lha lek gak lumpuh berarti yang jenggleng. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo.
Umbul-umbul belambiangan. Ya, nduk niken sik sing miwiti. Membiak mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas lho kita iki. Nek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yo. Pancen Bayu ki yen ra payu mayang dodol sate. Oh, ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas. Diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya, Dek, niken. Mampiat mayang properti ngene-ngene. Iya kan? Suarane gendeng belam biangan. Gendeng belam biangan ya teh. Olah ya. Apa ta? GOK. Kok Ya ditangeti. Kok muring ae. ora usah balang-balang to Mas, ngundang iso Oh, dadak balang-balang lho. Nyarah Apa? Ngomong. biayi Nusa Lagi ya. Ngapa? Pokok mutungan iki lho. Pokok. Ya wis. arep nek ndi, Dik? Arep ndi? Oh iya. Ya Mbak Niken, ya. Yanyu Ano. apa? Oh iya deh. Kulon gunung bedol. Mana garing iki ganggu iki lho Mas, garing iki ganggu. Bacar jiko koper ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong kulon gunung kok kulon bedol. Kolon Yo, jelek, awas. Yo, ayo mungguin yo, jelek. Yo. Sana ya. Ya, Sesuk hernia. mau dijenglek nek iki ra gelem. Nek aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok cicilan iki. Yuk, Mbak Dita. Lar lan kita sangka Kang liwat. Yo. Pelambiangan Saut nduk niki. Yuk. Tanah
Ku melihare Yuk. Taman Sari Nusantara. Kepasnya angel. Oh, ya. Ayo, gerajakan teater ke. Monggo gerajakan yo.
Terima kasih, matur nuwun. Nduk niki gen lenggah sing urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek tuwin Pak Dan Tramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa gen dikancani Mbak Eka prihatin sih. Monggo. Iya, iya Mbak Eka, ayo kene mentara-mentara monggo. Ayo, apa gede-gede Presiden kok dedeke sak pathok. ngenyek Bareng kon ngadeg iki malah warming up. iki gandeng anu lagune rak bab perkara peksi ta iki podang. Heeh. Nek niken kuwi cara manuk-manuk apa Mas Rek? Murai batu. Wah, murai batu. Dan wis ngoceh iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa, Mbak iki. Elisa nek cara manuk-manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wah, nari. Orake wernane. Terus nek Eka nek cara manuk-manuk apa? Yen mbok sing kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki. Apa kuwi keluwihane? Wah! Wulune abu-abu. Heeh. Yen doyak ki iso mlayu, sing ngoyak mandeg dheweke mandeg sut. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah ya bumi ya galeng to. Ya terima-terima ya Kak, sukses. Mboten napa-napa. Kok Nggih. kula niku kalih senior kula. Nggih. Kalih Mbak Elisa, agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, lan Nggih. recang-recang. Pemelih kalih Pak D, garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D garangan Semarang? Garangan iki rumangsamu Apa Pak D? gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragen-seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan, nek Nek Solo, gareng, nek Solo ya Selatan. Solonan. Nah, nek gareng Oh, yen Bayu Bayuan. Ora ono. Ora ya. Garangan wis beda meneh. oh beda. Nggih. Yo diaturke podang kuning buka Ayo, celuk. ayo, Mbak ayo. Elisa, monggo ayo diaturke. Ya. Yo, dirompo seger. Monggo. Yo. Dirompo seger, Cok. Ayo, Eka. Oke. Aku
Terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget Ekai Hah? Pak Dan Ramil. Iya. Ayo. Model wis kayak peluru bedel ta. Ayo Pak Dan Ramil yo gumun wah kapibara iso joget ayo. Apa? Kok Kapibara. mau tinggal lo kapibara. Hei, bom kok boleh lagi. Bom nih kalau bilang. Anu, tadi. Mas Bayu. Iya. Tadi kakaknya Pak Jun Nggih. nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh rengu, nggih. Kok bareng iki diaturke. Nggih. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Aku tak njuk tulung iki karo Nduk Niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya, nggih. Ayo. Oh, diaturke. nggih. Ayo. Mangga Cat yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh, iki ana sing jaluk Sumading iki lho Mas kene. Napa? Sumading. Nggih, Nah, kok diaturke. Tak omoke ya Mas. Tak omoke. Sumanding, nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Yo, Kusuma Wijaya sik. Mangga Cat diaturke. Mangga yuk. Balungan kru. Yo. Oh, dulu.
Mbak niki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. Asline gak ngersakne sampean dhewe. Niki lho, kae banget iki. Cinta pilih iki. Padahal banyak lagu-lagu baru, mesti ki sampean mesti. Lah Mang pilih sing ndi? Kusuma katresnan sejati kuwi terus. Niki lho, iki sing niki Mang pilih antarane Panjangka kawitaning Sinawang. Kuwi sing nyanyi sampean dhewe. Iki lho, kok aku. Ngopo aku ngurusi lagu? Kok kurang penggawean. Apa Panjangka apa kawitane Sinawang? Panjangka. Panjangka nggih. Oke. Niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang. Nggih, oke. Panjangka, siap. Niki tak nggo ganti sing Sumanding wau. Nek Sumanding kanca-kanca durung garap. Engko tak Sumancing. Nggih, monggo. Ayo tak ganti Panjangka iki. Monggo, ayo Cak diaturke. Monggo, yuk diaturke yuk.
nuwun wis diaturke nggih. Mbak Niken matur sembah nuwun. Kasih Mas Bayu. Nggih, sami-sami yo. Mbak Eka, ayo mau anu ngersake mau rengu. Nggih, rengu. Nggih, anu sinten sing ngersake wau? Kakaknya Pak Jun. Oh, nggih, kengerakanipun Pak Jun. Nggih. Ibu sinten asmanipun? Oh nggih, Suningsih. Nggih. Ya, rengu. Karo anu Fahmi nek kuwi rengu karo Fahmi. Ayo. Oke. Ayo, iki diaturke sik. Ayo Mi, ngene Mi, ayo. Tuluk. Yo, diaturke buka celuk. Garap tayum sik pertama, nggih. Terus sing loro irama seger, heeh. Yo. Yo Mbak Fahmi buka celuk. Monggo. Syukur digarap cara Malangan tayume, nggih. Monggo kendang etok men ditabuh. Garanan barang aku ndang jaipong mau kae. Mbuh jono. Karepe piye? Ikine lho ra iki. Mas Bayu. Nggih. Ugi wonten saking Karang Taruna mriki ngersakaken denok niki saking. Nggih, heeh. Nggih. Ya diaturke, buka celuk, Kak. Monggo.
terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Yo saiki Mbak Elisa karo iki Gentari kene. Oke. Ana sing ngersake dinok to. Nggih, diaturke. Oke. Ayo to dikancani melek kok. Nggih. Gentari. Piyai iki duwe selera dhewe-dhewe. Ayo Gentari aja gentayangan ya. Adik kaya apa ae. Yo diaturke yo. Mangga. Yo Cak, diaturke dinok. Mangga. Yo, mangga. Balungan seru.
matur nuwun. Iki genti ayo karo Dini bertiga karo Mbak Elisa. Ayo. Ayo iki junior tempuke seniore. Nggih no udu ngono. Yo mentaram. Wonten sing ngersake kelinci ucul. Nggih, ayo engko buka seluk. Nggih. Sabar, aku tak wiwiti saka Mbak Elisa sik. Nggih. Engko nglerek-nglerek. Nggih, monggo. Ayo. Jarak langgam sik. Nggih. Monggo, iya Mbak. Mbak Elisa aku tak nyuwun mang bawani Mbak ora ketang sedela. No. Ayo. Niki kula kintunke Pak Martono Bojonegoro lumantar live streaming. Oh nggih, kathah sing mirsani niki Mas. Nggih, leres. Niki wau enten malih sik tak wacane sik. Ya Mbak Elisa, monggo. Mongko iku ya Mbak. Mongko iku nano dadi kuaci meno banku ngalor ya ngalor ngidul tepung gelang katon mongga cilik Saibo, ya. Saibo. Bunga rasa. Bunga rasaku. Yen baliban. Kalata. Oke, ayo. Oke. Buka dulu. Ya Mbak Elisa. Monggo. Yo.
Nuwun sawetawis satur panglipur Mas Gareng. Kanalepat jagung sami. Ayo Mas Gareng arep ndongake apa? Nggih mugi-mugi desa mriki kalih sing beda Kudorcana Salora kathah rezekinipun yen Pak Kades nyampun masyarakatipun Mas. Amin, nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa, terima kasih. Awet oleh dadi seniwati. Nggih. Yo, bakune nglipur Ndara Janaka ndak dadi gelo. Ayo.